dolanan ning jaba padang bulan padang iku ya rina rembulane sing awe-awe ngelingake aja padha bentering cahya nratas kuninging tirta gadhang marang si gagat kang wis ulung galenganing kalung mratandani sang Baladara kudu nindakake kewajiban bedhah sipatis peteng hanyunari jagat saisine ing jejaratan
arum gandanyo.
Desa Pandanwangi, RT 7, Dusun Wonokerto, Desa Wonokerto, Kecamatan Dugalar, Kabupaten Ngawi. Mantap. Jadi kreativitasnya lalu inovasinya untuk pemberdayaan ekonomi masyarakat melalui pasar jadul. Mantap pasar jadul. Oke, terima kasih Pak.